Supali mbek dulure Supali. Supali ambek Supolo. Pokoknya sih gak pernah Sugriwa. Sugriwa mbek Supali. Wis Pak Nir ngomong TikTok. Oh. Iya. TikTok joget durasine mek titik. Lho, gak. Apa iki? Iki YouTube. Joget. Iki kakak beradik. Aduh, Jum. Loro arek. Iya loro banyune gasin arek. Basine apa? Banyu kembang lho. Kok ah, Kandhani kok. ayo ganti yo. Sampeyan mau gak? Lu masa mabuk ta enggak ning ngurus lantai telu mau. Wis ireng Ke yo. tangga iku. Itu ganti, Pak. Lah iya masih ning ruangan iku lah ya mampu. Apa mau? Ngene lho. Iki lah gak diganti lah ya dulu. Karena gak dikei iwak. Kan metu akare soalnya, Pak. Lho. Kan iwak itu. Iwak sing Mas Daniel. Pancing kok. Iwak teri kok iwak apa? Nah kerap kok mbek dulurmu iku. Kok gatel lho, gatel. Iki jane dikene iwak gatul lho. Iwak kodok lah kene nang cek dong. Cebong. Iya. Dadi gede dadi kodok iki. Sadulur ya kok klambine kaya padha putih-putih. Ono ya kodok. Celanane ya padha. Merah muda. Merah muda mbek pink. Apa bedane merah muda pink? Enak ngene Kano kan ora ndek dhuwit. ora ganti duwe kabeh. Bayaran kena Jatim tok. Longsor iki. Tanda tangan tok. Wus. Wis. Kurang-kurang ngulang top up maneh. Jalan iki mau. Aman 5 kene sik loro. Ono 5 kene sik loro ae. Cek perembi-perembi. Loro bulan iki lho maksudku. Ora bangga. Ngono kok bangga. Utang kok bangga. Semangat hidup. Nek gak utang gak semangat dari ini. Iya. Gak duwe yang langsung ya. Ya Surabaya. Surawani boyo utang. Nek ono ya semoyo. Nek ono dibayar. Wis beres, Cor. Ya, Cek.